Mas jare anak iki investasinya wong tua jare sapa? Kowe iki rasa ngrungokne influencer, selebgram, artis sing omongane kok taek. Sing jarene iki anak gak pengen dilahirkan, sing pengen ki wong tua sing duwe anak jembut, ngerti gak? Lah kowe iki lho iso sukses saiki lho mergo sapa? Mergo pengene pak mbokmu iki pengen duwe anak lanang wedok. Lah kowe kok ra kelingan. Pak mbokmu iki pengene iki nyawang anake sukses, ora pengen iki terus awakmu ngirimi dhuwit ngkei omah ora pengen sebenere iki. Pak mbokmu kere nyambut gawe keringetan teko dhuwur ndas sampe ngisi apa jero sempak iki lho. Pengene iki awakmu iki sukses. Lak wis sukses, pengene mung apa? Pengene mung awakmu ki kelingan karo pak mbokmu. Wis cukup ngono lho sebenere. Ora enek pak mbok sing nuntut sampe ndi duitmu ndi pol-pol apa? Ewang ono nyaur utang, Nduk. Ewang ono nyaur utang. Le, nek kuwi tok. Ya mergo apa utang? Dikira sekolahmu, Cuk. Kowe iki ora kelingan ngono kuwi kowe iki. Kowe begitu sukses, ora kelingan rekosane pak mbokmu. Kuwi sik mbok omongne mergo duit. Heeh. Mergo investasi. Kowe anak gatel ngerti ora?